Yo jagat mangis tungkur wayap turu jagat. Ora pati nduga mono iki rak kaya sawaning Ngontorjo, ngger Atmajaku bocah bagus. Jangkar bumi Podorarjo sapraptamu kula. Tan sapina inganing kawidadan nduring sami kula sawanipun ingkang putra Punontorjowo kepareng lungaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tompo gawe gedening atiku ora liwat pangestu ning sun tampanana lho wendinga jimat paripendayana ning kasantosan. Dimas Podorarjo sapraptamu yayi dari gagang Mas Paranggarudo. Wilujeng ning sami kula kepareng lungaturaken sembah pangabekti kula kunjuk gagang Mas. Iya iya. Yayi Antarjo tak tompo ora liwat pangestu ning pun gagang tampanana. Kula wendinga jimat paripendayana ning kasantosan. Nggir. Karaharjan rawuhipun Hanggir Antarjo. Paman Garpurusi Wilujeng bekti kula kunjuk paman. Kula tampi dawa sami-sami. Nggir, karaharjan rawuhipun Hanggir Antarjo. Siwopati Udawa Wilujeng. Keparang kula ngaturaken sembah paha bekti kula kunjuk Wopati. Nggih kula tampi dawa sami-sami nggir. Antarjo wonten timbalan ing ngadhawuh. Sawetara sowan asu ingin dadi napas asat ingin dadi riwe Podorarjo sapraptamu kulub ingin wigati sawise sira sowan ana ing Praja Indrawati riye ana wigati apa lan apa kang dadi sediamu kulub jangkar bumi apa pancen sowan saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening kepundenmu Pandhawa sewu kalepatanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Mugi paduka Kanjeng Wong Prabu kepareng wong lubirna sih samudra pangaksami iki wali-wali menapa sowanipun ingkang putra Punontorjo menika dipun utus dening kepunden kula para Pandhawa utaminipun Kanjeng Wong Prabu Darma Kusuma ing Indraprasta kelebet Kanjeng Rama Jodipati ugi nuding dhateng ingkang putra supados kula minangka dados badal wakilipun kepunden kula para Pandhawa kepareng badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Wong Prabu Ndarawati. Moro ingsun nilani gage matura. Apa ingin dadi kersaning kadang-kadangku Pandhawa Antarjo? Ingin sepisan. Pepunden kula para Pandhawa ngaturaken bekti dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndarawati. Wis ingsun tampa dungkap angka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun para Pandhawa gadhang dhateng kadang kula ing pringgondani pun Yayi Gatutkaca menika sageta kedunungan inggih menika wahyuning dewa kanugrahaning jagat inggih winastan Wahyu Senopati monggo sak mangke para Pandhawa badhe tumindak nuwun sewu badhe yang larapaken dhateng kadang kula pun Gatutkaca menika kala wau parandere pitanganipun tasih pinanggih ganjil tumunten wonten dawuhipun Kanjeng Wa Darma Kusuma menapa mboten langkung prayogi menawi anenggo dhateng rawuhipun Nata Indrawati paduka Prabu Sri Bathara Kresna supados sak mangke saged anuntun dhateng pun kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca anggenipun anggayo wujuding Wahyu Senopati mila tumunten utusan dhateng ingkang putra pun Hanantarja supados sowan wonten negari Indrawati ingkang wigatos kula kedah amboyong dhateng paduka Kanjeng Wa Prabu Indrawati sareng sak lampah kula rawuh wonten negari Ngamarta sak mangke kepareng paduka Kanjeng Prabu merenahaken dhateng lampahipun kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca supados sak mangke kasembadan anggayu wujuding Wahyu Senopati menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang putra Punontorjo sowan ngersa paduka Kanjeng Prabu Ndarawati wa jagat waisaning Ubathara Wayaptara jagat Antarja wonten timbalan. Nadyan tak selakon tanpa guna jer kuwi kewajibaning wong ing Ndarawati. Lha mekaten Kanjeng Wa kemarang paduka. Nanging ngerti ya, Nggir. Kowe tak kandhani ya. Yen to sak dina iki awakmu ing Ndarawati nedeng kodeng penggalihe sababipun menapa Kanjeng Wa Prabu? Merga wis ana sak candra etung klungane kok dina samengko iki negara Ndarawati kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Monggo aku minangka dadi Nalendra Praja Ndarawati aja nganti sinurak dening para kawula dene aku wisuh lumuh ngentasi perkara babakan pageblug ing tumanduk ning Praja Ndarawati.
mulonggo niro matur yen to bakal amboyong marang wakmu Indrawati tak saguwi ngger tak saguwi nanging kosek aku njaluk wektu sawetara sira baliya dhisik ana ing Praja Ngamarta mengko yen to negara Indrawati wis ilang pegebluk yen tumama ana ing Praja Indraraka tumuli aku bakal nusul kelawan Atmajaku Antarja sowan marang kadang-kadangku para Pandhawa Antarja lho boten nginten babar pisan menawi negari Indrawati ke taman pegebluk wah Prabu iya pancen mengkono menapa inggih mekaten paman garba ruji Indrawati ke taman pegebluk ketoke kok mboten kula nun sewu mboten menapa inggih kula piyambak mboten saged nitih priksa dhateng kawontenanipun kawula negari Indrawati ingkang ngertos menika Patih Indrawati ingkang sambetipun kalian para kawula. Wah Patih Udawa menapa leres Indrawati ke taman pegebluk. Inggih nggih kathah ingkang enjing sakit ning sonten mantun. Sami mantun kok nggih. Ning duka mbok menawi menika dipun wastani pegebluk ugi saged. Wong kula menika mboten ngertos pegebluk niku kaya ngapa. Menapa ingkang dipun tandur mboten saged tukul. Lho tukul sae kok. Sae-sae sedaya. Kula piyambak mboten mangertos utawa wonten timbalan. Ya ming kurang tepung gelang nggonmu niti priksa marang para kawula. Kowe ora ngerti ento imbanging negara Indrawati ing sisih kulon. Kuwi ke taman pegebluk. Mongko taman ketiga ngerak agak-agak. Wekasan kekurangan banyu uriping para kawula padha ngrekoso. Lan kuwi dadi kewajibanku utawa mekaten to sinuwun. Iya. Malah kula mboten mangertos mongko kula wingi bibar saking negari Indrawati wilayah kilen menika nggih sae-sae mawon kurang nggonmu mblusuk ana ing Karang Pradesan kula menika waton rungkut kula blusuki nyatanipun nggih sae-sae mawon wis to kowe iki aja ngeyel wong ratune aku kok kowe ngeyel lho iki mula kang saka kuwi Antarja sira metu dhisik utawa baliyan dhisik wis to percaya karo wakmu Indrawati apa aku tau tate goroh karo adik-adikku Pandhawa ora ora to lho iki matura marang Yayi Darma Kusuma yen to mengko wis paripurna satres katon Padang negara Indrawati tumuli aku sumusul sawang negara Ngamarta nanging saestu iya mrai telu mekaten sampun ngantos mangke kula dipun dukani dening pepundhen kula para Pandhawa saenipun menapa kula tenggo wonten ing alun-alun yen mbok tunggu malah ora bakal rampung nadyan taunono windanono ajrih menawi kula dipun dukani dening pundhen kula para Pandhawa mila sak mangke kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngamarta menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Wa Prabu wis to yen pancen kaya ngono tekadmu ya wis sakarmu nian nganti mengko suwe aku ora bisa nyirep pageblok ing tumanduk ning Praja Indrawati kowe ya bakal suwe nggone mapan ing Praja Indrawati samula aturaken taunono windanono kula mboten badhe wangsul menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Wa Prabu Indrawati ngono nggih ya wis sakarepmu menawi telu mekaten kelilan ana kula nenggo wonten ing alun-alun negari Indrawati kula tenggo sak padhanging negari Indrawati lan kula dheraken rawuh wonten Praja Ngamarta iya Antarja aja kaya bocah cilik nggih matur sembah nuwun kok kula mireng saking salebeting kedhaton paduka Kanjeng Rama badhe tedhak dhateng negari Ngamarta ateges paduka Kanjeng Rama menika nuwun sewu anggenipun sekawit badhe mbantu dhateng putrapun Setija menika nyatanipun amung kandhek wonten ing pangucap nanging boten kababar dadi pakarti Setija wonten timbalan ngerti to kowe kepiye ewuh kaya rasaning pun Rama yen ana kedadian kaya mengkene iki bebasan suduk gunting tatu loro kewajiban karo kula warga kepiye munggo kanggo bakal dhisikake mongko Antarja wis matur karo ramamu ora bakal bali marang Praja Ngamarta yen ora bareng karo wong atuamu aku sowan marang Praja Ngamarta mara coba
upama sira kulub dadi aku piye munggo petungamu. Ih mboten maiden, awratipun anggen paduka nggadahi kewajiban. Mula tak pasrahke kowe supaya aku tentrem gone mbelani karo kowe piye caramu? Anturja kedah kula pejahi wonten mriki. Setyaki kok maju nggone sowan mripate mandeng karo aku kaya ana rasa ora seneng karo Nata Ndarawati. Bloko Suto, dinten iki kula mboten remen kalian sampean. Lho sebab e apa? Ratu Ndarawati pakartine wis ora bener tumindake wis ngrojongi watak Angkara Budi Candala. Sing watak Angkara Budi Candala sapa? Iya putra. Lho apa salah? Yen to Setija kuwi bakal nggayuh kanugrahan. Nuwun sewu, nggayuh kanugrahan kok nyengsarake wong liya. Sing nyengsarake sapa? Menika wau ngendikanipun Rama. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ngraja ingkang putra nek Antarja tekaning pati. Nuwun sewu. Kula ora trima perkara niki. Kedahipun paduka Kanjeng Prabu ngemutaken dhateng ingkang putra. Lah wong Setija kuwi anakku. Antarja kuwi ponak aku, saiki aku tak takon karo kowe, nek ponakan ro anak kuwi abot endi? Gumantung pakartine. Nek anak pakartine elek, luwung rengkuh ponakan dadi anak. Nek cara kula ngoten. Lah terus piye? Sameneika kula nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Koko Prabu badhe ngraja ing Ngemputra. Mestine ngono wong aku wong tuane. Mboten apa-apa. Ning wit dinten iki kula mboten dados senopati Ndarawati. Lho. Kula mengundurkan diri. Kosek to. Kok mengundurkan diri? Nggone dadi senopati kuwi dasarmu apa? Kula mboten remen nek suwita ratu, ratu watak Angkara budine Candala. Aku ora duwe watak Angkara mbelani karo anak, anak sing mboten bener pakartine dibelani wong tuane. Niku anake bakal gembelo sirahe gleleng pacake. Kula ora seneng cara kaya ngoten. Terus yen kowe ora seneng kowe ora dadi senopati ning Ndarawati. Kula mboten ajeng dados senopati. Lah nek pancen kowe arep ora dadi senopati kowe mundur saka ngono dadi senopati tak tampa ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Lho, tetek men to kowe? Tetek wae. Ora gelo. Ora. Rada di senopati rapopo. Boyo alon-alon kesusu e. Udawa ngapa kok le pindah kok karo mancali dingklik. Matur sanipun Sunan Prabu Ndarawati. Kula leren li dadi patih. Lho. Kose kok dadi kowe ya leren dadi patih. Leren. Sebabe apa? Kesel. Anu mboten kesel. Ning kula mboten purun nek sinuwun Prabu Ndarawati menika tumindakipun mboten sae. Kula tinimbangane ora mangan nangkane ning gabul pulute. Luwung kula mundur li dadi patih sami kaliyan Yai Mas Tiaki. Ora ngaten ya wis bener Kakang Udawa. Lah pun kula semanggaaken. Ora iki kok do metu karepe dhewe iki piye to? Adi tok ya ora kena. Ben metu karepe dhewe. Samba, aja tok rungokke Samba, kowe durung umur niki ngestaken dawa. Ora kok do metu karepe dhewe. Kula sampun mboten trimah menawi paduka Kanjeng Prabu mbelani dhateng Keng Putra. Menika mawon titik. Ora nek kowe ora dadi senopati karo ora dadi pati kuwi arep dadi apa? Lho. Apa uripe Udawa karo Setyaki iki mung gumantung karo Ratu Ndarawati? Ora. Apa kula kalih Yai Mas Tiaki menika duwe apa-apa mergo Ratu Ndarawati? Ora. Kula iso golek-golek, kula iso golek gawean dhewe. Ora dadi patih ora apa-apa. Dadi patih nek mati ratu sing Angkara murka entuk blonjo akeh. Ora ngeti, ora dagingi. Ning arepa kula ming nyambut gawe elek-elekan, cilik-cilikan paribasane duwite sithik ning kalal. Niku bakal dagingi lan bakal dadi getih.
tinimbani melu ratu bayari ukeh urang dagingnya urang geti upomo ditoknya mesti ming mabyur panas ya wis yen ngono tak tompo tompo nggonmu metu saka Nayaka Ndarawati ora apa-apa aku nang Gusti Aki karo Anggo Dawa ora apa-apa lah ora ngaten tegesipun panjenengan sampun saged madhep piyambak nek eneng parang muka aja sambat Setya Aki ora arep sambat karo kowe tak lakonane dhewe Udawa wis ora dadi patih ya ora apa-apa ya wis ngono tak tompo matur sembahanku kosek lah iki mengko nek aku kondur ngedaton sing bubarke Wadyabala sapa? Kajengipun bubar piyambak-piyambak. Ampun dawuh kula wis ora bakal saguh didawi. Lho la kok kowe saiki kok isih nang kene iki piye? Wis metu saka senopati le dadi patih kok isih mbegogok nang kene? Nyuwun pangapunten, kraton menika kagunganipun sinten? Kraton niku kagunganipun masyarakat. Kula saniki pun dadi masyarakat, kula ajeng lekar teng mriki ya sak karep kula. Kula ajeng turu teng mriki ya sak karep kula. Panjenengan dadi ratu menika mboten kok terus nguasani kedaton Ndarawati mboten. Niki le bangun ya para kawula nganggo kringete para kawula. Kula wis dadi kawula cilik ora nang kene kok ora entuk karepe piye? Nggugu karepe dhewe. Lho kok malang kerik bareng namung gatel. Tak kira nek marang kerik sombo, kula wonten maring adawu. Bubarno kang padha isih bengsun kundur ngedaton nok-nok ngestaken dawuh Yai Mas nek ana sing gelem dikongkon Ratu Ndarawati totok indase totoki wae Nun sewu Rama kula mboten sagah Rama Wong ana wong arep dikongkon menyange kok tok penteleng iki ngopo to Setya Ki Kok tok penteleng iki ngopo ayo do metu wis ora dadi Nayaka Ndarawati kok iso mbegogok ning kene ayo sa metu. Metu ya metu. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah wong aku duwe ratumu kok. Oh iya. Diake ora. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah. Iya. Kakang Udawa, Nun, ora usah mlaku ndodok. Ngopo mlaku ndodok? Sapa sing diajeni? Wong edian. Datuloyo yang gua ajar salto. Tuhan saya. Ayo mboten memper. Siwa mate udah mereka nedeng. Damel ketoprak enggal kok ora. Ora. Mula kok sithik-sithik sempok. Sithik-sithik salto. Lah wong pati kok dawuhane ming trima brandal. Iye mboten dados menapa? Sombo bubarna kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton. Sombo, iya wonten nane dawu. Ngopo kok ditimbali ora semaur? Bubarna kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton sombo. Kula nek nangisaken dawuh. Nyun mampun Rama mboten wantun. Lah ana apa? Lah menika Siwa Udawa nyekeli tugelan batako kata sanget. Wong edan tenan kok nek sedo nesu do sak karepe dhewe. Iki rak dadak nyapu to iki. Ana anak ratu kok disawat. Untung ngempuk inggih. Nek ora rak kowe wis semaput to inggih saken dawuh. Rodo mendak, iya ngistakan daw. Sombo, kula wonten maring adaw. Budhana kang padha sebo, ingsun kundur ngedaton. Ngono ngistakan daw, yun mamit madal paselan ngandhe Rama. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aduh. Titenono. Kula ngrumini kemawon Kanjeng Rama, nyuwun pangapunten. Ban, kula wonten mboten wonten sinuwun. Dulurmu sing lemu kuwi.
Wonten dawuh. Njaluk tulung ya. Dodi iki. Bubarno kang padha sepo, ingsun kundur ngedaton. Lho niki, mboten laku istokake dawuh. Yo tapi pangestu. Wela dalah. Cukup jebul kowe cukat trampil Trengginas. Sampun kuantos. Tondo bekti kula lan paduka sinuwun tetep kula badhe ngestokake dawuh. Menapa dados dawuhipun sinuwun Prabu Darawati. Kula ing badhe dados tetameng panjenengan, menawi perlu kula ngrakep minangka senopati lan pati. Kula iki tasih sampun. Iya. Bubarno kang padha sebe ingsun kundur kedaton. Loro-loro niki sedaya dawuh nyuwun pamit padhal pasilan. Sehat-sehat aja kaya bocah cilik. Loro pati. Diterono apa? Dawane diancam lho. Elok tenan. Mongko dedeg piadeke ora sepiro wae. Kowe iki sapa to? Lah niku wonten tulisanipun. Nama wah wow, Prastiwi to. Iya. Mula kok wong wedok kok kaya gentho. Iya. Bubarno kang padha sebo. Lho niki nyuwun pamit padhal panjenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning pananggilan. Sarwasa kundur kedaton jeluk saking damparan kene rawi nampi gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngampil pacaran ing keprabun. Kawis dengan saking Mandrawa. Tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa. Kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Mboten mangling kados. Kakang Mas Tijo ing mrepeki dateng jasad kula. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Yo. Dimas Sonurjo tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paribe dayaning kasantosan. Sumengga awak Bodrander Paduka mrepeki dateng papan anggen kula anengga dateng Kanjeng Prabu Darawati. Kula nyuwun pamunten menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa Kakang Mas. Anturjo wonten timbalan. Waktu dina iki aku nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Rama Prabu Darawati. Lamun aku ingin kinen mene wangsulan kelawan adiku lanang Anturjo. Purhananira Dimas yen to dina samengko saka akeh ing pakaryaning Kanjeng Rama Prabu Darawati nganti wektu dina iki Kanjeng Rama Prabu wis mutusake yen to ora bakal suwan marang Mrojo Ngamarta. Mula Siadya aja nganti kudu peksa kelawan Kanjeng Rama. Tak jaluk longgar penggaling Siadya Anturjo. Supaya kundur marang Mrojo Ngamarta. Sawise ketemu kelawan paman-pamanku Pandhawa matura yen to Kanjeng Rama ora keduga suwan marang Mrojo Ngamarta. Awit negara Ngamarta utawa negara Darawati lagi ketaman pegebluk kejaba saka kuwi akeh ingkang kudu dadi kewajibaning Kanjeng Rama. Gone maranata marang kahananing negara ing Darawati Anturjo. Nyuwun mampunten. Sampun dados prasapanipun ingkang rayipun Anturjo. Menawi ngantos kula wangsul dhateng negari Ngamarta mongko mboten sareng kalian tindakipun Kanjeng Prabu Darawati. Sakmangke kula badhe dipun dukani agengipun dipun pidana awit kula mboten saged netepi kewajiban ingkang sampun dipun pitadosaken para Pandhawa dhateng rayipun Anturjo. Matura yen to Kanjeng Rama ora keduga rawuh ana ing Mrojo Ngamarta. Upamiya mekaten kedah saking pangandikanipun Kanjeng Prabu Darawati piyambak. Mboten saking paduka Kakang Mas Setijo Bomo Narakasura. Anturjo wonten timbalan. Aku kuwi kakangmu. Aku kuwi kadang murdo. Apa sira yayu ora percaya marang Setijo nganti apa kang dak kandhakake iki mau sayekti pangandikane Kanjeng Rama Prabu. Aku ingin dadi lantaran. Lah kok sira Yayi Anturjo maido karo apa kang tak ngendikake? Nyuwun mapunten. Sampun wong salwangsul kula aturaken kula wangsul wonten negari Ngamarta menawi kula nampi dawuh pangandikanipun Kanjeng Prabu Darawati. Menawi sanes Kanjeng Prabu Darawati bebasan Jawata mandhap wonten ing ajenganipun ingkang raying jangkar bumi. Kula mboten badhe mbangun miturut ing mekaten. Nyuwun pangapunten Kanjeng Koko Prabu Setijo Bumana Narakasura.
daging. Lho. Yen ngono padha karo si Adi wani karo pun Kakang, mboten. Kula mboten badhe wantun kaliyan Paduka Kakang Mas Tijo. Nyatane si Adi ora percaya kalian pangandikaning pun Kakang. Kula nyuwun mampunten, ingkang dados nalindra wonten Ndorowati menika Kanjeng Prabu. Paduka menika nuwun sewu putranipun. Nyuwun mampunten, mboten atus kula mboten pitados kaliyan Kakang Mas Tijo. Nanging wong salwangsul kula aturaken. Sinten kemawon ingkang paring dawuh menawi sanes Kanjeng Prabu Ndorowati kula mboten badhe pitados. Weh lah dalah, yen kula pancen kowe bakal wani karo pun Kakang. Kondorjo. Bloko suto blaku tang terus terang. Aku ingkang gondeli lawan Kanjeng Rama. Tak blakake sisan. Gandeng kowe ora dikono kandhani kanthi becik-becik. Aku ingkang gondeli, kowe kena mboyong Kanjeng Rama. Watone iso nugel janggane kadangmu ing Traju Trisna. Kondorjo. Ing Caca muntap lir kena tap duka yayang sinipe. Netra kocak ngundar andir. Om ketok lorekmu, ketok gedhoamu, kowe Kakang Setijo. Aku wis ngerti marang apa kang ginebeng jroning penggaling Kakang Narakasura. Yen ngono cetha, tindake Kanjeng Prabu Kakang Narakasura ingkang mambengi mula kang sanga kuwi yen pancen kuwi sayembaraning Kakang Setijo Bhoma Narakasura. Antarja ora bakal mundur sangkah sepiro kekuataning nalindra ing Traju Trisna bakal tak dadaki legane katiku. Wah, krasa langaning Setijo Paraja. Mati, mati.
Paman. Anggir Antarjo, iya. Kulo tingali saking katebian Anggir Antarjo Bandayuda kalian Anggir Narakasura. Kasinggihan mekaten Paman. Kulo jago-jago. Ngantos kulo totoan kalian Kakang Udawa. Menang sinten, kulo nyepeng panjenengan. Malah kulo kawon. Bu, bu piye? Ora ana bubukan. Kudu ditotohke meneh. Ais manut, kulo niku nderek mawon. Dos pundi nggih? Kulo menika gumun. Gumun sebabipun menapa? Ing atasipun kulo menika mengsah Kakang Setijo paman. Nalika semanten kulo dipun cokot. Kulo imut bilih Kakang Setijo Bomo Narakasura menika nggadahi kasekten saged nyokot kadidine Denawa. Tumunten kulo ngedalaken daya kemanden nggih menika kulo nyembur Kakang Setijo gladran. Nanging kados menapa kageting raos sing manah kulo. Sareng Kakang Setijo menika imut Purwodasina, lha kok piyambakipun ugi saged nyembur ngantos kulo dawah kalenggak. Terus kulo gumun kok ya iso isane Kang Mas Tijo Bumo Narakasura menika ugi nyembur. Kula trimut Anggir Setijo menika ugi wayahipun Sang Hyang Nagaraja menika wujudipun ugi sawer. Menawi jengan tika Anggir Antarjo menika gumun menika kula nuwun sewu. Menika mboten nama mokal panjenengan mboten mangertos sejatosipun. Dados pundi? Kawon menapa saged unggul? Menawi kawonipun dereng ning petangan kula kok menawi ngantos sak mangke kula kalah lak kula ngisi-isini nek panjen kalah mundur. Lho. Menawi kula mundur sing nandangi kula. Nuwun sewu paman, panjenengan nampi dukanipun Kanjeng Wandurawati. Kula taosi prisa, kula saniki pun medal saking Nayaka Ndurawati. Lho. Medal dos pundi? Kula sampun boten dados senopati. Kula wis ora dadi patih nggih. Kula saniki pun boten kewengku peraturan negara Ndurawati. Mula kene jotosi Anggir Setijo kula ora ana sing ngelikke, wis wewenange Setyaki dhewe. Lah menawi ngaten kula semanggaken. Lah, kula terus minggah. Kula terus minggah. Ih, ngestaken dawuh. Ning menawi wonten dukanipun Siwa Ndurawati sampun kula sampun dipun katutaken. Mboten. Kula tanggel jawab piyambak. Ning tanggung jawab tenan to Yayi Mas. Neng nganti enten napa-napa nika anak Ratu Ndurawati wis ben dasari wis bacut sengit. Kira-kira nek tekan kene tak ajari nek Kakang Udawa wedi melu-melu tak tanggunge dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Anggil tekan Ndurawati mesti gawe geger, mesti gawe kisruh. Anak ne watak yang koro murko Buti Candolo gua abrak opo. Ayo pancen tak agoni aku ngewangi Anggir Antarjo. Ayo tangyo Ratu Trajutisna musuh sencaki kini orang gotir sepiro tutuk ngelengkar railing sambal lo semangkean pada kira. Toto tenan. Setyaki. Setyaki. Wonten dawuh. Mrene. Wonten dawuh. Lho, kok ngadeg jejeg? Aku ki sapa? Lho. Kula sampun medal saking Ndurawati lho. Sampun mboten gadahi kewajiban ketatoto krama. Lho la iya, ning aku ki rak Ratu Ndurawati to. Lah sing ngarani tukang gawe boto ya sapa?
ora sembrono. Ayo tak takoni ngaku wa. Lungguh ngisor, aku ratu lho. Iye. Kowe iki sapa? Satriya Garbaruji. Pernah karo aku? Mboten pernah napa-napa. Kowe iki adikku. Rumiyin. Wingi tasih ingkang rayi ning wiwit kala wau tabuh sedasa kula sampun medal dados Nayaka Ndarawati. Lho nuwun pamunten. Setijo kuwi sapa? Putra panjenengan. Kok tok jotosi? Ya men. Dasare apa? Sengit. Gawe geger negara Ndarawati. Kowe dudu Nayaka Ndarawati kok dadak ngewangi utawa kowe mbetengi negara Ndarawati? Kula tasih kawula Ndarawati. Mrene ana wong sing arep gawe geger negara kula, kula ora trima. Sapa wae sing arep ngutik-utik negara Ndarawati? Ajange ning dadane Setyaki. Lho la iya ning iki anakku. Lah ya monggo. Lah kok tok antemi? Ya manut sing antemi. Ngantemi kok milih-milih. Ngono to? Ngono wae. Arep ndi? Rono. Lho, aku ki ratu Gustimu. Kula niku kawula, sampun mboten gadahi panjenengan mboten niku ajaban merintah kali kula. Lunga ya sakarepku, ora ya sakarepku. Kowe entuk hukuming praja mergo ngantemi putra Ndarawati. Sing kandha sapa? Lho, sing kandha aku. Wong dihukum iku kudu ana seksi. Seksine ana apa? Seksine ana. Lek ngantemi dek kapan? Jam pira? Kejadiane nek ndi? Ora wae iso wangsulan ya bebas. Wong edan ora gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kabeh-kabeh padha wani karo Ratu Ndarawati? Udawa. Udawa. Wonten dawuh. Kok dadi kowe Jotosi karo Stijo? Lho. Kapan? Lho. Iki mau. Iki mau kowe Jotosi Stijo kok muni kapan? Lho, kula mboten rumoso Jotosi kok. Kowe ora edan lho kowe. Setyaki karo Udawa saiki wis do wani karo Nata Ndarawati. Wani Jotosi karo anakku. Nyatane kula ora jotosi. Aku weruh. Weruh kae nek ora ana seksine. Seksine sapa? Ayo, seksine sapa? Lho, la ora gagap-gagap. Sak penake dhewe. Oh, la demit kabeh ya. Anu semaning jajalanan sukertaning bawon. Lah kok dadi kaya ngono do wani karo Ratu Ndarawati. Stijo, Stijo. Tangiyo, tangiyo nggir. Ayo, aku kandinan menyang ngersaning wong tuamu ya kowe yang negara Jastijo. Lajeng kula kedah kados pundi mampan nggir. Ingkang wo sampun cetha bilih kraja ngi dhateng pakartinipun ingkang putra. Samangke ngaten nggih mawon. Panjenengan kula aturi kondur wonten negari Ngamarta, lelampah negari Ndarawati kula aturi ngaturaken dhateng pepundhen kula para Pandhawa. Menawi boten ngaten mangke mindhak ndodra menapa ingkang ditindakaken dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Mekaten paman. Nggih. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit. Bidal dhateng negari Ngamarta munjuk atur lampahing ingkang dumados wonten negari Ndarawati ngatos-atos nggih. Bekti kula kunjuk dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Iye, ngestaken dhawuh paduka paman.
Yayi Mas. Menapa inggih badhe kelampahan kula lan jengan dika Yayi Mas tetep badhe kados mekaten. Tegesipun medal saestu saking wewengkon negari Ndarawati, Kakang Udawa. Apa sing tak aturake ngersani Kanjeng Prabu Sayekti ora kandhas tekaning batin. Ya mung mergo saka nggonku ora cocok wae. Mengko yen Kanjeng Prabu wis eling Purwadusina, aku ora bakal mentolo ninggalan Kula Ndarawati. Lah rak ngaten semanten ugi kula ugi mboten badhe mentolo nilar dhateng kepatihan. Saenipun jaga negara ing Ndarawati niki. Lajeng menawi katindakaken sinuwun Ndarawati wis ben percaya karo aku wong kang tandurane ala undu-unduane mesti uga bakal ora prayoga. Nur nggih ngestaken dawuh Yayi Mas. Kresna, iya, kula wonten dawuh Rama Pukulun. Pancen oh bener apa kang diaturake dening Atmajamu, ya kuwi Putu Kustija. Wis sawetara wektu nggon kumapan ana ing sak jabaning rangkah negara Ndarawati ngetutke kelawan laku jantrane putuku. Lho nggih, Rama Pukulun lajeng marang Paduka. Mula gandheng sira Atmajaku nata Ndarawati wis sago lan wis gelem bakal ngrojongi lawan apa kang dadi kegayuhane Stijo. Mula wektu dina iki tak jaluk aja ming sira. Lho. Kemarang Maduka kados pundi Rama Pukulun? Kresna kowe munggah menyang kayangan. Munggah menyang kayangan Suralaya. Matur marang Iwang Pikulun Bathara Guru kinen sak biantu kelawan apa kang dadi panjangkaning putuku Stijo. Kula nuwun sewu. Lajeng dasaripun menapa kula kedah minggah wonten ing kayangan? Lho. Ngerti ala mun sira kuwi titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangka Wisnu kuwi atmajane Hyang Pikulun Manikmaya. Ateges Tijo kuwi isih wayahing Hyang Pikulun Jatimurti. Sambata marang Hyang Pikulun Jagadgiri Pratingkah. Yen to putune kepengin kedunungan Wahyu Senopati. Yen pancen mengko Hyang Jagadgiri Nata ora kepareng mbiyantu kelawan Stijo. Ateges Lokna yen to panjenengane kuwi ora ngakoni yen to Stijo kuwi wayahe. Mongko bener-bener kita kuwi titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Mekaten Pukulun. Ya. Oh nggih, ngestaken dawuh lajeng Paduka Pukulun keparengipun. Aku tak mapan ana ing kene karo Stijo, nunggu marang praptamu sawise sowan marang kayangan. Oh nggih, ngestaken dawuh nang ngaten kula nyuwun pamit. Nyuwun pangestu mugi-mugi menawi dados pengengganipun Rama Pukulun saged kula aturaken dateng sanipun Hyang Jagadgiri Nata. Gusik, aja apangandikaku. Nanging yen ditakoni kabeh mau merentul saka atimu mundhak aku engko napa pidana saka Sang Hyang Jagadgiri Nata. Mekaten Pukulun. Ya. Niki nang ngaten kula nyuwun pamit bidal dateng Suralaya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Pukulun Stijo. Ramamu njaluk pamit. Dadi sembah kula ing nderaken jengkar Paduka Kanjeng Rama Prabu. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Awerkencang warudayong pak pak pong mbok bolong ngali cedhe sapa sing gawe punapi di mila mboten nomo mokal kayiwangan katerak ing hawa panas ing satemah sumundhule ngawiyat jebul wonten titah pujangkara ingkang sowan ngabiyantara mongko kanthi badan wadhag mboten pangling menika kadidene sukma wicara inggih nata Ndarawati pun Kresna kakang talah wonten menapa Kresna sowan mongko tanpa tinimbalan mbok menawi wonten wigatos ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan Jagat Raya jernyatanipun Kresna menika sampun sinampiran pakaryan
utawi sampun ngaloka kondang titis Sang Hyang Bathara Suman dewa ingkang ngandung katentreman tuwin kabagyan. Di tumunten ngatimbalana menapa wigatosipun Kresna dene Suman ngabiyantun ngersa madu Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo kasinggihan. Mugi kasekit sakno anggenipun lenggah Kakang. Ah nggih, estaken dawuh. Kresna padha kandhira harjo. Saprapta kita Kresna. Ih, pukulun mau namit pasang Kalimantabe tina bina ingin lo duni dumawain tawang tuang kemarin kulo ngantur akan sembah semua ngeming pengabekti kulo kunjuk sanda pepodo paduka wangadi pukulun iya Kresna lun lompo ono wigati opo dini jeneng kita ngabiantoro suwano nengar solun moro diagi maturo ingkang terwoco noto ndorowati pukulun wale-wale menopo sewu-sewu karapatanipun ingkang wayah tadah wadono dene kula sowan sumengko ngantos kula nganti badan wadhak kula prapteng Suralaya mriki kaya mbara dadi ngapa Kresna mura gage matura dene ndungkap angka kalih kula nuwun sewu sowan kula ngersa paduka Hyang Adi Pukulun estunipun namung badhe pasrah pejah gesang kula pukulun apa to darunane dene jeleng kita matur ingkang kaya mengkono Nata Ndarawati gage matura. Awrat-awratipun tinangisan kranat maja kula inggih menika nalindring traju tresna. Anak kula pun Setija Bama Narakasura. Anggenipun kepengin sanget kedunungan Wahyu Senapati. Monggo kula nuwun sewu sinuwun tumedhak ing Wahyu menika tertentu mboten badhe saged pisah kaliyan para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa. Mila samangke kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Keparenga Hyang Adi Pukulun maring ana dawuh dhateng ingkang putra Ndarawati. Bilih paduka badhe matedhaken wahyu menika kala wau. Estunipun ingkang cinadhang pikantuk wahyu sinten Pukulun? Lho, Kresna. Apa kang dadi pitakonan kita kuwi sayekti mboya bisa ulun wangsuli. Jalaran kabeh isih kineker dening panguwasaning para dewa. Nuwun sewu. Paduka menika minangka dados dewaning para dewa. Nalindraning para dewa. Ingkang nyepeng kodrat tuwin pesthi menika paduka Hyang Pikulun Bathara Guru. Nanging sabab menapa paduka mboten paring pangandikan sasampunipun kula munjuk atur babakan sinten ingkang badhe nampi Wahyu Senapati? Ingkang perlu ya amung titah ingkang pinercaya dening para Jawata. Tegese titah mau pantes lan wustrep antuk Wahyu Senapati ingkang besuke bakal bisa ginadang gadang lan ginolo golo minangka dadi senopati ning jagat nentremke jagat sawigung iku Kresna nuwun sewu menapa paduka Hyang Pikulun sampun misik dateng sakataing titah ingkang sakmangke kedah kewajiban anggayuh Wahyu Senapati saya ki lumantar pasumpenan lan lumantar wisik ingkang wis ulun dawuhake pancen ana pirang-pirang satriya ingkang sayekti wis ulun paringi dawuh yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan kaya to atmaja kita ya kuwi Prabu Setija Bama Narakasura iku uga duwe kewajiban gayuh Wahyu Senapati perkara antuk lan urane gumantung marang para Jawata mengko dene ingkang angka loro ingkang wigati wayah ulun ing pringgondani ya kuwi si Gatut Kaca ingkang wis uga ulun paringi dawuh supaya mbudidaya nggayuh Wahyu Senapati Kresna pukulun menawi tetelo mekaten sampun cetha bilih ing antawisipun anak kula tuwin anak kula Gatut Kaca sakmangke tartemtu badhe arebat kekiatan anggenipun badhe kepengin kedurungan wahyu monggo saking manggerbaning manah kula tertentu anak kula sakmangke badhe kawon mila tinimbang Setija menika mangke pados margining pejah dinten sakmangke kula nyuwun maduka keparenga anyemplungna ingkang abdi wonten ing kawah candra dimuka kula sampun boten kepengin wangsul dhateng jagat krana sakmangke menawi kula menika wangsul wonten ing Janaloka ateges kula badhe dipun nirang-irang dening anak kula piyambak kula ingkang sampun sagah mbudidaya nggayuhaken kanugrahane wadene gagar wigar tenantuk karya mila jagat sakmangke sampun ngantos menawi Nata Ndarawati sakmangke Nata Ndarawati kasendhalo mayang kula trimah pejah kemawon Pukulun Kresna
kewajiban kita durung paripurna ning jagat. Mula aja nganti kita nyuwun pepati lawan panjenengan ulun, yen to ulun ngleksani apa kang dadi paminto kita, ulun bakal kadusan. Ulun bakal nampa soting Sang Hyang Tunggal. Kang mangkono ulun boya warani apa kang dadi atur kita, ngudanani apa kang dadi panjaluk kita Kresna. Menawi paduka pulun boten kepareng ngudanani menawi dados panyuwunipun ingkang putra Pandrawati ing wayahing Drawati samangke ngaten kemawon. Menawi paduka pulun boten saged ngudanani pamotaipun ingkang wayahing Drawati anggen kula kepengin nyuwun pejah. Samangke paduka pulun ngudanani dateng menapa ing dateng gegayuhanipun anak kula pun Setijo. Tegese kepiye? Tegesipun Wayu Senopati kedah mapan wonten anggenipun anak kula pun Setijo Bomo Narakasura. Perkara wahyu tumedhak menyang sapa kuwi gumantung marang wahyu. Nggone nitik marang kahanan jagat ing bakal dimongno Tandrawati. Paduka menika dewaning para dewa. Panjenengan menika nalindraning para Jawata. Kenging menapa panjenengan boten saged ginakaken panguwasa supados dawuh kalian Wahyu Senopati mapan anggenipun anak kula pun Setijo. Pukulun. Nuwun pangapunten. Menapa to sababipun dene kula kuwi wonten matur ing kados mekaten krana mun kula menika mboten ginakaken jejering Nata Ndrawati. Nanging kula ginakaken jejeripun Sang Hyang Bathara Wisnu. Alok ing kathah sami nyebat yen to Nata Ndrawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangka Wisnu menika putra Paduka, mangka Setijo menika anak kula, ateges Setijo menika wayahipun Sang Hyang Jagat Girinata. Menapa mboten do nyana cerak nyana sami mestani? Ing atase putune Bathara Guru Anggaya Wayu Senopati wae nganti wong tuane diwangi ngemis-ngemis karo yange dene yange ora keparengake. Menapa mboten saru dinulu Bukulun? Yana dewa yen muntuna wong aprang kasangsaran. Jagat paisan niku Bathara wayap loro jagat. Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Kresna atur kita landhep kaya badra lungit kawasa nancep marang pepulunging penggali hulun. Bareng kita matur yen to sejatine kita kuwi titis Wisnu, Wisnu kuwi atmaja ulun, ateges Setijo kuwi wayah ulun pribadi. Tumuli sak mengko narbuka marang penggali hulun. Yo, Nata Ndrawati, ingkang kaya mengkono apa kang dadi atur kita ulun udaneni, tegese ulun bakal bantu lawan wayah ulun Setijo Bomo Narakasura anggone bakal gayuh Wayu Senopati Nata Ndrawati. Nuwun sewu. Menika saestu ta Pukulun? Iya, lahir batin. Lajeng menawi paduka sampun paring dawuh kadeng mengaten, tumuntun menapa ingkang kula tindakaken baliya marang jagat. Gandeng Gusti Nadang wahyu bakal dadi rebutaning atma jamapa dene putuku Gatotkaca. Mula Setijo aja nganti ngungkurake wong ngamarta. Tegese kudu wani ndodo marang kelakon. Kemarang Paduka. Setijo kinen sowan marang Praja Ngamarta nyuwun marang para pepundene Pandhawa supaya Gatotkaca aja gayuh Wahyu Senopati. Kang mangkono saya gampang Setijo kene bakal kedunungan Wahyu Senopati. Kula nuwun sewu. Menawi mekaten caranipun ateges anak kula menika bebasanipun niwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni mboten saged badhe kesang tertentu badhe pecah. Kita ulun lan wong atuwa kita Sinagaraja ing bakal sakbiyantu kelawan Setijo. Yen to mengko Setijo dikaningaya dening para Pandhawa, gedhe-gedhene Setijo dicempalani dening paman-pamaning Pandhawa. Ulun kita lan Nagaraja ing bakal nlabung saka kadohan Kresna. Kresna sinayang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro. Menika estu Pukulun? Ya. Sak tenane pancen kaya mengkono. Menawi tetelo mekaten matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Marang samangke kula kirang-kirang kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka ndhawuhaken dhateng anak kula pun Setijo. Sawise kita budhal, ulun bakal nututi laku jantra kita ngawat-awati kalian Setijo saka ing dirgantara Kresna. Matur sembah nuwun Pukulun, Pukulun. Matur sewu gunging panuwun ing tanpa pepindhan. Kula nyuwun pamit. Ulun bebalang puja sesanti rahayune Skala Narayana. Nuwun nggih matur sembah nuwun.
song laru dayang mbak pak pong buk bolong kali jadi sama singgawi luun sewu lho di boten ateges kula menika badhe nyentulani rembugipun adi guru menika boten namun kula nuwun sewu menapa inggih sampun leres menawi badhe paduka tindakaken jernyatanipun wayu menika tumedhak wonten ing jagat menika kedah ngomong dhateng angganipun satriya ingkang kata tekenan si suci pepayung budi rahayu tegesipun satriya ingkang tansah nengenaken dhateng kautaman monggo nyatanipun kula nuwun sewu setijo menika nuwun sewu gayuh wahyu wis luput luputipun wonten pundi mboten wonten bebodro dhewe budidaya piyambak namung gumantung dhateng pangwaosipun tiyang sepuh ginakaken kuwasanipun ingkang eyangipun inggih menika paduka adi pramesti Bathara Guru nuwun sewu menika mboten prayogi mesinipun paduka adi pramesti Bathara Guru menika ngemutaken dhateng pun Kresna anggenipun sampun kelimput krana badhe mituruti dhateng pamotaipun atmajanipun inggih menika pun Stijo Bhoma Narakasura Kresna elinga sing jeneng bocah kuwi dituntun supaya bebodro dhewe aja gampang sumindhi marang panguwasaning wong tuwa. Ngaten menika kedahipun mboten kok panjenengan lajeng jumurung lekasipun nata Ndarawati. Menika mangke menawi Pandhawa ngawruhi panjenengan badhe wirang kejaba wirang menika mangke kriwekan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kakang Rada, menapi? Menika perkawis kula Kakang menawi jenengan dika Kakang Rada mboten sarujuk mboten menapa-menapa nanging mboten sah paring pangandikan ingkang kathah-kathah kantun mendel ngaten kemawon malah sae. Wah, padake wong bisu wae. Kula menika ngemutaken, kula menika nalindraning para Jawata, kula kami tuaning dewa. Menawi babakan derajat pangkat menika panjenengan langkung inggil ning kula kami tuwa. Kami tuwa niku nuwun sewu kewajibanipun jejeke barang sing bengkong benerke barang sing luput mila padhika adi guru menika badhe tumindak lepat kedah kula emutaken menawi kula mboten saged sumangga ning tunggak waru godhong dadap tegesipun menapa kula mboten melu-melu mboten melu garap menawi wonten menapa menapanipun menawi wonten perkawis ingkang samangke damel wirang paduka adi pramesti Bathara Guru kula semanggaken kula trinanggung piyambak kula mboten tumut-tumut Kakang Rada lenggah wonten ing kayangan kula ing badhe jampangi lampahipun Nata Ndarawati. Ah semangga, semangga. Ah kula semanggaken lho, Di. Noi inggih Rama Pukulun. Piye? Ngendikaning Iwang Prasi Bathara Guru mara diage kita matur marang panjenengan ulun. Nggih, Rama Pukulun nyuwun mapunten. Samange menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun kula aturaken dhateng resanipun Iwang Pikulun Bathara Manikmaya. Yo, sabanjure. Ngendikanipun Iwang Pramesti Bathara Guru, anak kula Stijo sampun meringkus kados dene wanita. Pepinjungan nanging kedah wantun dodo perkawis menika tegese menawi Setijo anak kula menika wantun tanggel jawab anggenipun badhe nyuwun sabiyantripun Iwang Pramesti Bathara Guru Iwang Pramesti Bathara Guru sagah sabiyantu Rama Pukulun wah dal syukur yen to pancen kaya mengkono Setijo wonten timbalan yang eyangmu Manikmaya sago bantu lawan kita nggih. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kanjeng Eyang. Ning aja seneng-seneng Stijo ana dawuh saka eyangmu Iwang Pramesti Bathara Guru. Dawuhipun menapa Kanjeng Rama? Kejaba aku Kanjeng Rama pukulanane eyangmu Jatimurti bakal sak biantu marang sira kula bocah bagus. Nanging sing luwe wigati kowe wani sowan pamanmu Negara Ngamarta. Matura
matura marang paman-pamanmu Pandhawa yen to Gatotkaca aja nganti gayuh Wahyu Senopati. Sabab Wahyu Senopati bakal winengku dening Nalindra ing Trajut Trisna Prabu Setija Bhoma Narakasura, Nger. Lajeng paringipun dina iki uga kowe mangkat menyang negara Ngamarta. Ingkang wigati supaya kowe matur marang pamanmu Pandhawa. Matura yen to Gatotkaca aja nganti gayuh Wahyu mangke menawi paman-paman kula Pandhawa sajaipun murina. Rupak wani jembar wani nggih niki ngestaken dawuh. Mangkat saiki nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Putu Gusti Jawa wis mangkat Kresna. Inggih. Banjur awake dhewe piye? Kula lan Paduka Rama pukulun kedah nyaketi negara Ngamarta. Weh, ora edan kowe. Yen nganti awake dhewe nyaketi negara Ngamarta konangan marang para Pandhawa, Putu Gusti Jawa ora iso kedunungan Wahyu malah awake dhewe wirang. Ngerti ya Kresna yen to Pandhawa kuwi lan limpat lantip panggraitane. Iye, pukulun. Namung rak wonten cara. Carane piye coba? Sampun ngantos wujud Nata Ndarawati miwah sampun ngantos wujud Sang Hyang Nagaraja. Lah terus wujud apa? Salin wujud. Tegese kula badhe wujud yaksa Paduka Rama Pukulun nglaturi wujud yaksa sami kaliyan kula. Mangke lajeng nyaketi negari ing Ngamarta menawi cara mekaten kula kinten para Pandhawa mboten mangertos menawi ku menika kula lan panjenengan. Ah, sing kandha sapa kowe aja ngawu gawar-ngawur. Pandhawa kuwi limpat-limpat ora gampang diapusi. Kula nuwun sewu to, mbok saenipun dipun cobi rumiyin. Menawi mangke saged nyaketi negari Ngamarta kanthi sarana kula lan panjenengan Rama Pukulun menika mboten wujud ingkang sejatos kados mekaten. Ora malah prayogi to Rama Pukulun anggen mbantu kalaupun kang wayahipun setijo. Ngono ya. Inggih. Ya wis nek pancen kaya ngono aku manut. Nek nganti mengko konangan aku ora ngerti lho. Aku moh perkarane. Inggih, ngestaken dawuh. Kula atri nututi dhateng ingkang putra Pukulun. Yo, Kresna manut karo kowe. Menika mboten badhe katenangan sing kandha sapa. Lho panjenengan sajake kok mboten pitados. Weh, lha aku ki apal karo Pandhawa. Pandhawa kuwi angel diapusi, mula kudu ngati-ati pun mboten sah kakehan gunung tanpa guna. Kula badhe nami Kala Yaksendra. Yo, aku tak nganggo jeneng Yaksendra Kala. Nyaketi negari Ngamarta. Aku kapernah hadimu kowe ora usah basa karo aku Kakang Kala Yaksendra apa Yayi Yaksendra Kala. Nyaketi negara Ngamarta. Ayo Yayi bareng karo pun Kakang. Yo Kakang. Sena piye lek iki mau sawising rembug kakangmu Gatotkaca nggone bakal mbudidaya gayuh Wahyu Senopati. Heeh. Purnaning masiwakan tumuli kowe tak kanthi ngrondani negara Ngamarta. Lah iya.
Mbok menawa mengkono dom sumur ping banyu telik Mangindra Jala. Ubayane ra ora bali jani, mestine ngono. Lah iya. Mula sing mrayitna ngati-ati aja nganti ana ing marajal saka selaslane garu ya Antasena. Ora, aja kuwatir. Nek kowe ngejak anakmu Antasena, nadyan mripatku ki ming loro, ning aku iso gawe srana mripatku ki malik sem. Aku iso tekan ngendi-endi, Lek, ora usah kuwatir. Mula Kang Sangka kuwi kudu prayitna ngati-ati. Lah iya, mergo mungsuh ki mlebune ora liwat dedaratan tok. Ning ana ingkang liwat Dirgantara, ana ingkang liwat samudra. Lah iya. Aku nyilem ya iso suwe, aku mlaku ning daratan ya betah suwe. Ya minggu ciwane aku ora iso mabur. Ning nadyan ora iso mabur, kowe kudu tansah ngulatake dhuwur. Supaya yen ana apa-apa, mengko bakale ubayane ora bali jani, mesthine ngono le. Lah iya, lho kok sik. Antasena? Ngopo? Jroning aku jagongan karo kowe lah kok kae nang dhuwur ana. Lho. Kowe lah dalah wujud buta loro Antasena. Kowe lah. Wedok kabeh? Ora wedok kabeh. Buta loro. Lah jare buta. Lah Pak Tono endi? Kato ngeplaki sirahmu kuwi. Ora sanu su to, jeneng aku ki nek omongan karo kowe iki jane memeng ning gandenganane ming kowe ya wis piye meneh. Kae lho dhuwur kae. Endi? Kae loro kae. Kowe ora apa coba nek cah pinter. Kuwi lha ono bayangan hitam loro. Sawangmu kae apa? Nek aku le nyawang kae buta. Aku ya buta. Engko gek kowe mung tiru-tiru aku. Buta ngono kok ketok rambuté riyap-riyap kaya ngono. Saiki nek pancen kowe wong pinter, kowe iki putu dewa. Tak takoni, takon apa? Kae buta apa dudu? Buta. Salah. Kok salah? Jenenge iki kuwi ora pinter, kowe kurang lantip anggrahitamu. Kok iso salah? Mergo kae dudu buta. Lah sapa? Lah kowe tak kandhani, nek pancen kowe pinter, nek kowe iso weruh tenan, aku tak dadi sing dadi buta kae kowe engko iso dadi padha karo sing dadi buta kae apa ora? Nek ora padha berarti kowe wong goblok, satriya ngaku pinter ning jane kowe bento, jane kowe cubluk. Oke, wis gagar malah apa? Dice aku gajahe. Saku wis malik kaya ngene, saiki kuwi arep malik apa? Waduh. Apa ya sijine? Jare cah pinter. Nek mancan pinter tututana, lekmu bumira tawu. Ha iya, Lek. Serasa kuwatir, tak tututi. Kaya ngapa? Ya bener ning kurang bener. Wis bener ning ora bener. Ora benere. Lah iki eneng ula kok ngadeg. Ya niki biasane aku ngadeg e. Ora edan to kowe ora ngawur to ayo ndlosor. Wah. Ngene eneng telek. Ora apa-apa. Ula iki biasane liwat telek barang. Walah ciloko. Ngene. Lah ngono. Nek ngono kowe ngerti sapa sing dadi buta kae? Ngerti wae padake cah tipis. Lho. Sambung rapete apa? Ati, piye to maksude? Padake cah bodho. Nah, nek bodhone ana sambung rapete kok cah tipis ora. Ning aku nek karo kowe basa. Wah, ayo ngleleng rodoan aku. Lah iya ning ya ming dila. Nek wis malik ya aku ora basa meneh, ora apa-apa. Terus aku nek omong piye iki? Gandeng kowe dewa, kowe iki nek omong ya sepisanan ya ong ilahing. Mastu nomo sidam sekaring bawara langgeng.
ngene aku matur Rama Pukulun, kowe muni, "Eh, apa? Kresna, Kresna." Kudu pindho, kudu pindho. Wangune ngono iku kudu pindho. Wah ora tau e pindho aku. Tak totok lho kowe, tak totok genti kowe. Lus. Malah totok genti dicoba ya. Ya. Nuwun sewu Rama Pukulun. Oh, mbelahe. Mas Tunomo Sidam sekaring Bawono Langgeng. Ih, Kresno, Kresno. Kulo wonten dawuh Pukulun. Kulo ngaturaken bekti kulo konjuk. Iya, ih, Kresno, Kresno. Tak tompo Kresno, Kresno. Ngene tak kandhani, le pindho kuwi ya ora ora saben omongan mindho. Le mindho ki nek kira-kira wangun mindho, nek ora ora sah. Ora mesti, ora mesti. Delok kekuatan. Ora lak ngono. Nuwun sewu Rama Pukulun. Eh, Kresna, Kresna. Apa Kresna? Rama Pukulun Nagaraja kula ngaturaken bekti kula konjuk. Tak tampa Kresna. Pangestu ulun. Ulun tampan ana, eh Kresna, Kresna. Inggih. Rama Pukulun Kresna, Kresna piye? Menika wonten buta Pukulun. Lho, ora dipakani wayah ini. Buta kok dipakani, Pukulun lenggah wingking buta dipun papakaken. Yo Kresna, Kresna aku manut karo kowe. Kresna, Kresna. Nanti arep lunga wae. Lah ngopo kok lunga wae? Urung ngomong-ngomong kok wis teratapan. Oh, dalah bujleng-bujlenge iblis lanat padha jejegan. Apa Kresna, Kresna? Sanes kula Rama Pukulun. Eh, apa ora mak teratap? Wah, ada lain yang ulo kok dengongok ya. Iki sopo. Lu, elok tenan. Lu elok piye? Lah kok dadi ana buta kok takon karo aku ki? Mongko aku ki ratu kondang. Sopo wae wis ngerti karo aku. Lah kok dadi kowe takon karo aku ki lemu dadi buta rung suwe ya. Ya, kenal lagi. Aku pancen ra tepung karo kowe. Kresna, Kresna. Wonten dawuh Rama Pukulun. Ana swara. Kowe nyetel tip mboten Pukulun. Pola Rama Pukulun sampun dengongo. Kula aturi ndelosa menawi dengongo netranipun wonten nginggil. Oh iya, lali aku Kresna. Wae lah dalah Kresna, tak gubete. Mangger miyen, mangger miyen. Kok jur arep gubet. Lenggah ingkang prayogi. Ya sik, tak benakke gapit Kresna. Ora iso nduk. Ah, ngene wis cetok Kresna, Kresna. Inggih, Rama Pukulun. Sopo kowe? Nalindra Ndarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Sing mburi sapa? Ulun Nagaraja. Nagaraja. Nagara. Ah, ulun Nagaraja. Iki Rama Pukulun Nagaraja, wong tuaku iki ula galak lho. Galak, Kresna. Senenane kabeh. Ming galak kok nyeneni kabeh ora. Wela dalah, kowe sapa? Aku Kala Yaksendra. Aku Yaksendra Kala. Wigatine ngopo? Ora ngopo-ngopo ya ming ngisis wae ya. Ha iya. Ana buta kok mlebu wewengkon negara Ngamarta, aku ora trimo. Ayo bali. Lho. Lah kok kowe mbalekke karo laku jantraku. Kowe kudu bali, ora gelem bali titen ana. Apa kira-kira kowe wani karo aku? Lho, sing tak wedeni apamu. Yen kowe mbacut, mesti kowe kudu iso ngasorake Nata Ndarawati. Wah, lah dalah.
Lena pangendamu hak canda kletak-kletak mongso dadi silit. Kresna butane saru Kresna. Ana buta kok muni silit. Slilit Rama pukul. Oh iya. Slilit. Kletak-kletak mongso dadi silit mulu. Tiban senjata cakra pecah sirahmu. Lho kose. Apa kowe duwe? Rak ya nyilih kowe. Wah. Wis lunga. Wis lunga kok lagi dipethit ora. Tau Yai Kresna. Sampun Rama Pukulun mboten sadipun oyak. Kula matur ngaten menika buta menika sampun teratapan kabeh. Wilatara Edan Kresna pancen lantip panggraitane. Monggo gantos. Ganti wi Kresna. Lho gantos kaya kala wau Pukulun. Yo ganti. Wis ora usah dadak dadi nata Ndarawati. Ayo Antasena ganti. Kresna aku tak ngene wae. Aja. Aku wis kudu Kresna kok Kresna Kresna. Wah, Ladara. Iya iki le ganti iki carane iki. Wah. Piye iki? Kok dadi donyo Briyani ya, Lek? Lah iya. Kok dadi Kanjeng Koko Prabu kok malah kaya ngono pakartine. Monggo iki mau utusan Antarja, kakangmu durung bali. Lah kok dadi malah nata Ndarawati sajake kok nyubriyani. Wis ngene wae. Rasane dadak kaya ndrom tanpa guna bali ning negara Ngamarta, kabeh lelakon iki diaturke pepundhen. Ayo Antasena, yo Lek yo. Ayo. Sen tenan. Bocah kok pintere kaya ngono kandhane kok. Aku wis kuwatir iki mau mabur iki ngetutke kowe iki tap-tapan. Ora pangling kae mau rak Sedewa Ruwantasena to. Inggih Rama Pukulun bocah pinter-pinter kabeh. Lah wong tak takoni apa kowe wani karo aku wani tiban senjata cakra mak teratap. Kowe duwe karo mesem nyilih kowe. Nek ora padha karo ngerti kale kula ta. Lah iya. Wis ganti wujud sak tenane wae. Aling-aling mega malang nyaketi negara Ngamarta. Monggo Rama Pukulun. Dimas kadangin pun kakang Urkudoro. Iya, barup kakangku. Persansatku yang menteri silming palwo gabusku mambanging siro Kresna. Gone pun kakang utus lawan atma jamu Antarja. Waktu dino iki wis katon sowan Dimas. Antarja, wonten timbalan Rama Kyai. Moro hage maturo marang wakmu ing Ngamarta. Endi oleh-olehmu nggonmu diutus marang negoring Ndarawati. Sewu kalepatan diagung pangaksomawa. Nalika semanten kula sampun munjo atur ngersanipun Kanjeng Wo Prabu. Namung semunipun Kanjeng Wo Prabu nggadahi pawadan. Ing pawadan menika kula wau wonten gandheng cenengipun kalian kadang kula ing Traju Trisna, Kakang Stijo Bomo Narakasura. Mila anggen kula badhe amboyong dhateng Kanjeng Wo Prabu cabaring damel wa. Nun pangapunten Kakang Prabu. Dimas kadangipun Kakang Sedewa kepiye? Malah sak mangke kula sampun pinanggya kelawan Kakang Prabu Ndarawati. Ingkang sajakipun sak mangke badhe nilar dhateng kewajiban. Momong dhateng para Pandhawa minangka dadi pucangganing para Pandhawa ketitik
Nalika kula pinanggih kan kok Prabu Ndarawati mboten wujud Nata Ndarawati nanging wujud yaksa. Kula mboten badhe wantun matur badhe wonten niat menapa saking Pak Kanjeng Koko Prabu Ndarawati namung mugi antatosna penggalian paduka Kanjeng Koko Prabu Pambayun Koko Prabu. Dereng ngantos paripurna sami balwacana kasaruprataning Prabu Setija Bumanara kasura karya kagiyat kang samya mulat. Koma sayang kong alam diwat amun-amun lirku mampang om om maletik mancolot Jaku kulup Setijo Bumanara Kasura sowan ngabyantara negara Ngamarta. I paman kula ingkang sowan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman. Iya ya nggih ndak tampa pangestu ning pamanmu tampanana. Kula mendhinge jimat paripin dayana ning kasantosan. Ana parigawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Namun dya ngaturaken krenteking raos kula. Gandeng sak mangke jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati. Sampun wungsal wangsul kadang kula ing pringgondani Yai Gatotkaca menika pikantuk kanugrahaning dewa. Mbok inggih saka lilaning penggalih sak mangke Pandhawa paman kula pundhen kula sampun ngantos angombyongi menawi dados pikajenganipun kadang kula Yai pringgondani. Sak mangke Wahyu Senopati kepareng supados manjing dhateng angganipun ingkang putrapun Setija. Kandi Yayi Gatotkaca mboten anggayuh Wahyu tanwan Dewayu badhe mapan wonten ing Traju Trisna Kanjeng Prabu Gunjang Kanjeng Langit Kelap-lapaton Lirkin sanging risang mawe gandrung ing Orkudara aku ora duwe wenang mangsuli karo aturing Setija Gandeng Gatotkaca kiyat majamu mara gage yayi wene ana wangsulan kelawan alindring Traju Trisna. Setijo, wonten dawuh paman. Kowe ratu dasare ratu muda tur duwe kadigdayan. Wah, Gatotkaca ya ratu nom duweni kadigdayan. Ketokno kaya wong lanang. Kemaringipun paman kados pundi? Sangkingen dasi anakku Gatotkaca Wahyu Kukupen kula trimedal jawi paman. Dimas teko kaya mengkono sira yayi nggone mutusi perkara yen mbok pasrahke karo aku ora usah ndadak kakehan gunem hukume Werkudara ya kaya ngono nek pancen Setija pengen gayuh Wahyu Senopati kudu iso mateni anakku lanak ning kabeh mau kosok baline yen Setija ora keduga mateni anakku ben Ratu Traju Trisna sing mudhar men Gatotkaca sing entuk Wahyu.
mere kata dian katut kaca kinon mapakarga suta tegapira Kresna Parta Manohar saktine ra ing ujaran wang-wang semunggar cita ing Kakang Setijo Gatut Kaca dasar Puranyata wanter dawuh Kanjeng Rama kowe iso nyang boyong Wahyu Senopati watu iso nyangking sirahe Gatut Kaca walah dal yen ngono pancen wis diajangi jembar dening paman-pamanku Pandhawa lamun darbi niat bakal nggayuhake Gatut Kaca Wahyu Senopati mula petungane mingeneng siji petungane apa kowe mati Wahyu manjing angganing Setijo Setijo mati Wahyu mbok kukup bolo gage jajalan. Ora le di ajangi Kangkeng Rama kok mundur. Dru. Nun. Kaget aku. Kok kaget? Kakang Setijo rusuh tandange. Kok rusuh pripun? Nyokot kupingku. Waduh. Nyokot kuping? Iya. Panas awakku. Wah, lah ya wis ora memper wong, Dru. Setijo niku ya ngingu siung. Mulane kok gingsul ta nika? Niko jane siung. Mula sok nyokot panjenengan ya ora usah dadak kaget, rasa dadak wedi. Aku kudu piye? Lho kok kudu piye-piye to? Sampeyan iku duwe pusaka pirang-pirang kaya to. Brajamusti, Aji Brajamusti, Aji Narantaka. Pirang-pirang. Sampeyan iku iso nyelentik tanpa sutang. Mabur tanpa ler. Nganggo caping gunung. Caping Basunanda netra panjenengan menika Suryakanta niku nek niat nggo mandeng apa-apa iso lebur tumpur tanpa dadi sapa muni saru mau ora ya gong tak rungake saka kana kok netra Suryakanta wo tak kira nganggo malah dicethake ora mati dening aku. Yeah.
daya kekiatanipun Suryakanta awit sang Gatotkaca mawi topeng waja nalika semanten ngraosaken panas sakujur hangga Sang Stija Bumana Kasura saya sambat ilang wujuding nata ing Trajo Tresna amung wujud geni mangalat-alat nalika semanten. Wah, mati aku. Kulon menawi mboten paduka mbantu dhateng anak kula pun Stija tertentu sampun pejah. Gatotkaca ginaken kekiyatanipun Suryakanta kinarya mandeng anak kula ngantos wujud hakning kados mekaten. Minggira lak bandheme gamparan Bungkul Kencana. Den Petruk mati aku Petruk. Waduh ki nek nganti konangan sapa-sapa do ngerti nek Ndara Garukaca ki rupane kaya ngono. Rupane ndasmu. Heeh, pasuryane nyuwun ngapura karo iki. Piye napa? Lho. Nanggap dadilan motor kowe. Aduh yung. Amun aduh yung, aduh yung. Lorae Ndara Gatotkaca gong. Waduh. Kena ngapa anu apa jenenge? Topeng wajah. Ayo mbur ngerti kok ngerti pecah mak tuwar. Wo berarti Suryakanta ya pecah. Heeh. Pecah yo. Edan tenan wah jan wis ngawur. Wah sapa sing wangi bapak gong bapak. Eh. Ari Den. Aruto saking kudo sang guru kula yen amutusa sang sri ismaya nggih nganti kelawan tetuka ah panjenengan sampun prisa ulun mboya bakal panglik la opo to sababe kok tetuka nganti kaya mengkono kahanane kekilapan menapa bu kulun. Panjenengan ngertos dhateng ngobah musikipun titah, ngertos dhateng lampanipun titah. Yo. Kabeh mau ora saka kekuataning Stija Bumana Kasura. Nanging mergo Stija dibantu dening Nata Ndarawati wong atuwane lan eyange ya kuwi si Manikmaya ingkang tinggal marang bebener. Bebantu marang wong luput. Nek ngoten kula nyuwun pengadilan. Aja kuwatir. Gatotkaca bakal ulun dandani ulun paringi topeng tanpa beda kaya dene topeng waja ing ngaran topeng perunggu. Weh. So nek pun rampung kula ngene gawe gender. Aja ngawur topeng perunggu pusaka nggih. Babar pisan gandeng Gatotkaca wis dikaningaya dening guru apa dening Kresna. Lan kabeh ingkang rewangi kelawan si Stija. Mula ulun tetepake lamun Wahyu Senopati dadi darbeking Gatotkaca lan Bapang Mongol marang jagating Gatotkaca Semar.
Gatotkaca wis ulun dandani nganggo topeng perunggu. Inggih. Kita baliya marang Madyapada ning ulun weling kelawan jeneng kita. Gandheng Gatotkaca uga wis ulun paringi wayu Senopati Semar. Sapa wae ingkang mbelani kelawan Stijo rangketen sowana ning Kundaran Tirbawana. Ah nggih, ngestaken dawuh Bu Ulun. Iso waras ana dewa waras ora sah kakan gunem tanpa gunayu ning ditemtoke kaya apa aku sing tekaning pati jebol dadam ahut. Petro, Petro, ya. Kaget aku. Marai tumplak gudeke. Mula yaene iki aja ngaso iki sibuk-sibuke. Oh nggih. Bathara Guru nganglang jagat. Nggih, terus tak petukke. Sinuwun Darawati nganglang jagat nggawa senjata cakra. Weh lah Sinuwun Kresna iki edan wae ya. Malah bantu karo anake. Matur Ndaramusdewa. Nggih, siap. Sakbare matur Ndaramusdewa. Waduh. Isih kongkon meneh, Pak. Nagaraja kae mungsuhe mung siji. Sapa? Ndaramu Pertapan Suhini pentas karo Waluya. Kae Suhin iki Suhini. Oh nggih. Daturi tindak mrene nek putune dibebeto karo Nagaraja. Matur ngono nggih. Apa mboten menapa-menapa kakang nganglang jagat. Nganglang jagat kok manggon. Nganglang jagat iki ubengi jagat ora manggon ning kene. Mripatmu Mas padake ndaraku garu kaca ngene gelut karo Ndara Stijo. Areng apa kowe? Mboten menapa-menapa. Aturke Iwang Pikulun pon. Duh, kakang. Kakang sampun dak ayo. Prabu badhe menapa? Kaka Prabu badhe menapa? Aku mengisi senjata cakra. Weh, senjata cakra kok disis badhe mbelani Stijo? Iye. Badhe mbelani Stijo ora, Yayi. Ah, panjenengan menika sampun goro. Badhe mbelani Stijo ora. Kula sowan kae wangi kula padha. Mati. Langsung dijabot wulu cumbune, Tru. Turu e, Gong. Tak jabut ki, Mas. Aja.
sing jabut di emben kae rung tukul. Han jabut apa? Jabut apa ya, Gong? Ulu cumbu. Ulu cumbu ki nggon apa? Nggon sikil. Wah. Nggon nek dupa. Ora, wis to jabutan. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risane gandrung kowe ngapae truk biayaan biasane nendang kok mbok ganti nek urung entuk ide iki ora usah ditokke biasa wae petruke ning opo Ndara Gatutkaca gayuh Wayu Senopati terus gelut kari Ndara Setijo. Ya terus Ndara Setijo dibantu kali pukulun Bathara Guru mungsuhe bapak. Oh terus doa Ndara Kresna mungsuhe Ndara Setiwa. Terus mbok kon raup sik terus iku gak urung tangi kok me. Ndara Nagaraja nek mungsuhe sanes sampeyan sinten malih? Heh. Irung tangi tenan iki. Irung tangi tenan iki terus. Wis terus. Coba goleke banyu ya, Kang. Ora tak niki nuwun sewu, nuwun pangapunten, nyuwun pangapunten Ndara mboten niat ora. Lo iblis lanat. Kowe kok ling ngantil iki beda. Sapa ngraupi aku? Sapa ngraupi aku? Panjenengan jumeneng ning mboten ungu terus nuwun sewu wong ngangge anduk kok anduk di niki edan kuwi serbet pawon aduh wah setan kowe iki pendhita iki rapi serbet Gong kowe sing jukuke to cangkemmu aku ora ngopo-ngopo njur golek kanca ora lho waduh mongko segitiga nyun ngapunten menika anduk menika. Oh, kuwi bener kuwi. Nah, nyun ngapunten, nyun ngapunten. Sora apa-apa. Nggih. Lah iki banyu lho cukup ngendi? Teng dhuwur meja. Edian Petruk edan kowe. Iki rumah sammu banyu apa? Iki banyu putih to. Iki banyu degan. Pliket kabeh ra iku. Niki kula jukuke sendang wah. Ya nderek. Nyuwun ngapunten Ndara. Yo, ngati-ati, ngati-ati. Rai piyai. Nggih. Bidur raimu. Nggih. Piye ana apa? Lho kula pun cerita kok. Lho aku ora krungu kok. Mau iki jek turu ya. Wah, dadak mbaleni. Matur Ndara Seta. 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 Ndara wayamu Gatutkaca gayo wahyu. Wahyu apa? Wahyu. Apa kok? Wahyu Senopati, Wahyu Senopati. Wahyu Senopati niku isine film Indonesia kabeh. Aku sampe melu-melu truk aku. Kowe iki ngantuk ning nyambut gawe kok semana. Ning tenan. Semanu gairah di semak-semak. Tiketnya 1250 biyen kula tresi kelingan. Nek bengi 1750. Gua yang ora jamak-jamak. Merem matane. Matur karo Bentoro. Mripate ayu bayu ben. Matur Ndara Seta. Yo. Ndara Gatutkaca gayuh Wayu Senopati. Ning enten sing belani. Sing belani sapa? Bentoro Guru. Lho. Pun wonten mungsuhe mboten saduka. Bathara Guru belani mungsuhe bapak. Ya, Petruk. Terus
Ndara Kresna yo belani anake. Lho, putuku Kresna belani. Nggih, ning mungsuhe Ndara Sediwa. Pukulo Nagaraja nggih pun wonten mungsuhe. Mungsuhe apa, Petro? Wih. Dereng, Ding. Niki sing sir kula dadi mungsuhe niku panjenengan Nagaraja melu-melu. Nggih, tuwa do tuwa parat. Ora tatanan dewa ora wajib diajeni. Kowe mbelani karo putumu sing tumindak angkara Budi Candala mungsumu pendhita suwini padha. Larta saking godha sang kuru kula yen amutusa sang sri guru kulunten dawuh pukulun kita wis ngaku luput apa dadak ulun tudingake keluputan kita inggih pukulun kula sampun ngaku kalepatan ora ana ingkang bakal matrapi widana kelawan jeneng kita kejaba mung panjenengan ulun ning luwih bisik ulun ingkang bakal ndangu kelawan Kresna. Kresna, wonten dawuh pukul. Moro kake matur apa kang dadi dasare lan pawadane dene jeneng kita labuh kelawan atmaja kita. Inggih krana menika anak kula pukulun mila menawi ngantos sak mangke menika kula mboten labuh dhateng anak kula. Tumunten kados pundi lok ing jagat dhateng wayah pun Nata Ndarawati. Nanging sing jeneng wong tuwa kudu nitik marang apa kang dadi pamutahing anak. Yen pancen bener becik wajib dipinangkani, nanging ento kesluruh dalan sing kleru, wong tuwa wajib benerake ora kok malah ngrojongi. Tinemune ora bakal prayoga kedadeane. Inggih ngestaken dawuh pukulun lan weruhanira. Wahyu Senopati wis ulun paringake lawan Gatutkaca. Kanggo paukuman kelawan jeneng kita, kita kudu bisa mripih kelawan si Setijo Bhoma Narakasura. Nadyan samengkone kogel kagelan atine atmaja kita, nanging kabeh kita kudu wani nanggung lelakon sak banjure Kresna. Inggih, ngestaken dawuh pukul nyuwun pamit. Nagaraja wonten dawuh pukulun. Kita luput tumrap kadewatan kita lan luput tumrap para Pandhawa mligine Gatutkaca. Yen ngantos sisip sembire Semar ora ngawuningani apa kang linakonan dening para-para ingkang ngandumbani kelan Setijo, sayekti Gatutkaca mustekaning pati. Iye pukulun. Mula seksen ana jagat saisi Nagaraja kita bakal ulun paringi paukuman. Iye, pukulun nyuwun pangapunten saderengipun. Kita ulun paringi pegawean nyangga bumi 1000 taun lawase Nagaraja. Guru kulonten dawuh pukulun. Apa to kang dadi keluputan kita sayekti kulon wis bakal mboya maringi pangapura. Waduh pukulon ajeng dosa menapa ing kedah kula sandhek. Pidana menapa ing kedah kula lampahi. Wajib ulun ingkang paring dawuh catur netra kelawan jeneng kita. Ayo tak kanthi marang Suralaya.
kita tak adepake Pradhata Agung ana ing Suralaya ngadep marang para Jawata ingkang ngadili keluputaning para dewa Bathara Guru. Anakku lanang Bomo Noro Kasuro, iya wonten timbalan lho. Sampun ngantos dipun pisah. Kula mboten ajri kalian adik kula Pringgondani, sampun ngantos dipun pisah. Badhe kula potol jangganipun kadang kula Trajo Tresna. Iya, aku percaya. Aku percaya marang kasektening Setijo, aku percaya marang kadigdaning Gathotkaca. Kabeh-kabeh wis padha gedhe lan wis padha dewasa. Iya. Gathot, wonten timbalan. Setijo, wonten timbalan. Waktu dina iki pun Rama tak ngandhakake ana lakon ing wis dumadi. Iya. Ngerti ana mun Hyang Pikulun Bathara Guru pun Rama apa dene Hyang Munagaraja wis diadhepake marang Hyang Pikulun Asih Prana ya Sang Hyang Pikulun padha wenang. Iya. Lan ulun pinaringan paukuman kejaba saka kuwi Kanjeng Hyang Nagaraja uga pinaringan paukuman apa dene Hyang Pikulun Manikmaya uga pinaringan paukuman amarga wis keluputan mbelani lawan apa ingkang mbok gayuh. Setijo. Iki dadi pratandha, lamun saya kene nadyan sira kuwi majaning sun nang aja mbok kulinake sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Anak kuwi aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, aja gampang sumendhe marang derajat pangkating wong tuwa. Lho. Yen kepengin duweni bebodro dhewe, kuwi luwih langgeng lan luwih becik. Iya. Mulane kowe kepengin gayuh wahyu ya sinawa supaya nglakoni tapa brata, sinawa supaya nglakoni prihatin netepana dadi satriya sejati, netepana dadi nalindra ingin dadi mustikaning jagat kanthi cara mengkono kanugrahan iki bakal tumiba dhewe ning awakmu. Ora kok dadak njaluk tulung karo Pun Rama, ora kok dadak njaluk tulung karo eyangmu. Yen kaya ngono kuwi dudu wateking ratu, ning kaya dene bocah cilik sing nangis gulung koming mergo pepinginan ingkang ora dituruti dening wong tuane. Inggih. Wayu Senopati wis diwengku Gathotkaca, kowe ngalah. Kowe ngalah. Sesuk mangsa kene ana tumibaning wahyu meneh, Pun Rama nggayuhke Setijo. Paman pancat ngono wonten dawuh nggih. Bener napa sing mangendikake pendak dina sampeyan dungeng kalih kula. Jebul tinemune kula menika pancen dikuwalonake karo Ratu Ndarawati sing jeneng Prabu Kresna. Nyatane kula wis ngrekoso kepengin kedurungan Wayu Senopati mung kepenak nggone paring wangsulan kalih kula. Sesuk mangsa kala ana wahyu tembe tak gayuke. Napa niku watut diwajeni napa niku patut dianggep wong tuwa. Mangetapke Wadyabala ngeroyok negara Ngamarta. Lha nggih ngestakaken dawuh. Warkudara pancat nyono kowe gerangan rasa melu perkarane bocah ning kae ratu gustiku kae anakku.
Wah. Wah. Mati. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung Purna Ndara wilujeng wiwit purwa madyawusana mboten manggi alangan setunggal menapa mugi-mugi dusun mriki ugi tansah winengku ing karukunan katentreman kebagas kewarasan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa saengga gesang kebak ing katentreman ayem nir ing sambikala ya purnaning gati sura sudra janing kang ratswa brasta tekaping kula Darmastuti cekap semanten cerita kula menawi wonten kirangipun nyuwun pangapura jer kula namung menungsa lumrah